جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa tusrafu lal hayy kaya apa mengos sira kabeh anhu saking Allah. Toh huwa uti Allah iku alladzi dat ja'ala kang dadekaken sapa alladzi lakum kanggo sira kabeh. Untuk apa? Litadbiri masalihikum, untuk memelihara kemaslahatane sira kabeh. Allah ndadekaken untuk memelihara kita, untuk kemaslahatan kita. Allah menjadikan an-nujuma ing pira-pira bintang az-zahirati kang mencorong, kang bersinar murtaqizatan hal terpusatkan fis samawati ing dalam pira-pira langit. Litahtadu supaya nampa pituduh sira kabeh biha kelawan nujum. Amri pituduh sira kabeh biha kelawan nujum wa tawassul lan amri tumeka sira ila maqalibikum amri merti tumeka sira kabeh ila maqalibikum maring pira-pira tujuane sira kabeh bisa babia kelawan sebab nujum. Hina kuntum ing dalem nalikane ana sira kabeh iku ta hina bingung kabeh bolina sesat kabeh. Fi dhulumatil barri ing dalam pira-pira petenge daratan ay mafawizihi pira-pira padang pasire lapangane albarri wal bahri lan lautan lujajihi telenge ku pusat telengane ku aparane jeroe pira-pira jeroe al bahr wabil jumlah qad fassalna teman-teman wis mertelakan kita al ayatin pira-pira ayat ad-dallata kang nuduhaken ala tauhidina ing tauhid kita wastiqlalina lan dhewekane kita fit tasarrufat ing dalam pengaturan wa tadbirat lan pemeliharaan al waridati kang tumeka fi alamil kauni ing dalam alam ada alam kang ana wal fasadi alam kang fasad alam bakal fasad ini li qaumin maring qaum ya'lamuna kang padha ngerti sapa kaum. Kapan ngerti yastarana yastadilluna amri dalil sapa kaum wa yantafi'una lan amri manfaat sapa kaum biha kelawan ayat wa yatanabbahuna lan merti sadar sapa kaum ila wahdati mujidiha mari esae kang maujudaken ing ayat wa musarrifiha lan kang ngatur ing ayat. Wa aidan lal halimani wa huwal ladzi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Ini ayat-ayat dalail fit tauhid atau dalailul aqidah, masih dalil aqidah supaya iman. Wa huwal ladzi Allah ndadekaken nujum bintang-bintang di langit sing tujuane engkoe sira bisa mencari
bisa mendapatkan petunjuk. Ketika kamu tersesat, hari kita kan dilakukan lelungan, kita ora sokan yang lautan. Orang yang di laut ketika malam hari weruh tahu itu timur, itu barat, selatan dan utara dari mana? Dari bintang. Begitu pula di daratan orang yang di hutan-hutan sendirian, di belantara, di padang-padang, itu tahunya itu dari nujum, Semuanya saya ciptakan untuk kamu agar kamu bisa maslahah. Bagaimana cara mengatur hidup ke utara, ke selatan. Orang tahu dipikir mulanya Allah dawuh liqaumi ya'lamun. Kalau orang yang tahu dan berpikir pasti mengambil manfaat dan kemanfaatan dari dan memikir tentang ciptaannya pasti berakhir pada wahdatul mujid, bahwa yang menciptakan adalah yang Maha Esa. Wa huwa Allah iku alladzi wa aidal halimali kaifa yusrafuna halaka mengasira kabeh anu saking Allah Subhanahu wa taala ma annahu sartana istune Allah iku huwal qadiru dat kang kuwasa alladzi ansya'akum kang nyukulaken sapa Allah ing sira kabeh wa azharakum lan nglahiraken sapa Allah bitajalliyil hubbi kelawan bangsa tajalli nglahiraken al-hubbi kang basa demen Allah dari sifat tajalli al-hubbi, dari tajallinya bukan sengit, hub seneng demen ngrahmati min nafsi wahidatin saking jiwa kang siji yauti nafsi wahidaku tabiatul adam yaiku wateke ora anak wa mustaqarrun mongko iku anak kang mustaqor wa mustauda lan anak kang mustauda. Ayo mustaqarrun manggon tetep, mustauda titipan sementara. Aif fakullukum mangkau tawi sira kabeh iku atwarun pira-pira putaran mukhtalifatun kang berbeda wa syu'unun pira-pira tingkah mutafawitatun kang kacek berbeda libadin iku kedua setengah qaror utai nggon utai tetep wastiqraru lan tetep wali ba'din lan setengah istidaun penitipan wastitarun ketutup tatabaddalu gawe ganti sira kabeh wa tatahawwaluna lan berputar ngolah ngalih sira kabeh min halin saking tingkah siji ila halin maring tingkah ala muqtada tatawuratiha ingat patrapane putarane nafsi wahidah wa tajalliyat lan tajallina nafsi wahidah. Qad fassalna teman-teman mertelakan kita wa awdahna lan mertelakan kita al ayati pira-pira ayat ad-dallata kanu duakan ala an ing atas setune kelakuan iku la wujuda ora ana wujud ka hakiki ya khairina kedua liyane kita minal adlali sayu pira-pira bayang-bayang wal iqrari lan iqrar wala muradalah aslan lan wala maradalan orang nang gonto mokolaha kedue adlal aslan babar pisan wal iqrar ya liqaumin kedua kaum yafqahuna kang memahami sapa kaum yata'ammaluna kang angan-angan sapa kaum wa yatadabbaruna lan tegese angan-angan mikir-mikir sapa kaum yang kasyifu dilapona kebuka sapa kaum bikaifiyati saroyanil huwiyati kelan pertingkah merenteke al-huwiyah al-ilahiyah kang bahasa ketuhanan fil madzahiril kauniyah ing dalam pira-pira mazhar kang bahasa kaun wal kayani dalam bahasa kayani kang ada maksudnya. Bagaimana kamu tidak menyembah Allah? Allah itu ansya'akum, menumbuhkan kamu. Tumbuh dari mana? Dari bumi. Wa ansya'akum minal ardi, dari bumi. Manjing ning nafsi wahidah, ya, Nabi Adam. Tapi ini kayaknya yang dimaksud oleh Imam Syekh Abdul Qadir Jailani adalah nafsi wahidah itu apa? Tabiatul Adam. Adam itu satu.
Setelah wujud dari Adam satu, kalau diwujudkan, diansyakan. Setelah insya maujud, lantas dibagi dua. Ada mustaqarrun, ada mustauda. Ana mustaqarrun. Pirang-pirang. Tafsir ulama pirang-pirang. Ana mustaqarrun. Makanan itu masuk. Ada yang mustauda, sedelat, wareg, atob, angob, dekok, turu, ngising, metu maning mustauda. Anasi mustaqor. Mustaqor niku gizi protein yang ada di dalam buah-buahan, dari tumbuhan dari tanah itu masuk ke peredaran darah jadi sel dengan sekian proses. Dari sel itu menjadi hormon. Nah itu kan mustaqor. Menjadi hormon, menjadi sperma. Itu mustaqor. Ada lagi setelah mustaqor di abadan ini, spermanya dititipkan mustauda ning rahime wong wadon. Jadi yang namanya mustaqor adalah fil aslam, di dalam iga. Apa iga bahasa Indonesia apa? Tulang rusuk. Itu mustaqor, dititipkan kepada rahimnya. Ada lagi mustauda, itu dunia, mustaqornya akhirat. Macam-macam ulama. Setelah kamu ditumbuhkan dari nafsi wahidah, lantas diletakkan pada mustaqor wa mustauda. Maknanya kamu melalui atwaru, perputarnya berbeda. Ada yang qarar, ada istiqrar. Ada yang sebentar, ada yang lama, sesuai dengan hal yang dikehendaki oleh tajallinya Gusti Allah. Silakan fasalnal ayat. Ini menunjukkan bahwa tidak ada yang wujud hakiki kecuali Allah. Bagi mereka yang mau memahami. Kalau mau memahami akan tahu. Ya Allah, dokter be orang ngerti. Dokter tidak tahu bagaimana mustaqor dan mustauda. Luar biasa. Wa huwa ta Allah iku alladzi anzala kang nurunaken sapa alladzi min janibis sama, saking arah dhuwur. Disebut saking arah dhuwur, apakah langsung sing langit, apakah tidak langsung sing langit, hanya dari atas. Sama itu maknanya juga atas. As-saqaf as-sama. Wong Arab payon itu internet itu sama. Jadi mulane Syekh Abdul Qadir Jilani dipundawakan janib arah dhuwur. Menjadi bisa si arah langit. Allah nurunakan ma'an ing banyu. Fa akhrajna, maka ngetokaken kita bi kelawan ma. Nabata kulli syai'in ing cukulane saban-saban suwiji. Fa akhrajna. Coba ya. Tadi anzala, mestinya begini. Wa huwallazi anzala minas sama'i ma'an fa'ah. Mestinya. Wa huwallazi anzala minas samai ma'an fa'akhraja. Kenapa fa'akhrajna? Namanya iltifat kan? Tadinya isim ghaib, sekarang mutakallim. Oh begini. Yang menurunkan air Allah anzala. Ketika akhrajna, nah itu kebesaran Allah. Allah menyertakan sebab-sebabnya. Setelah Allah menurunkan air di bumi dengan menggunakan, Allah memerintahkan sebab-sebabnya dicekulakan. Sebabnya anak apa jenenge tanahnya bagus ya, tanahnya subur, bijinya bagus. Akhrajna. Itu kan ada sebab ya. Ada Allah menciptakan sebab. Jadi kalau mereka yang tidak mengenal Allah, yang dibahas adalah sebab biji unggul, tanah subur, rabuknya, itunya, ininya. Lah, sekarang orang yang mereka mengatakan demikian itu tidak menyertakan Allah, padahal Allah menyertakan sebab-sebab. Fa'akhrajna, yang tadinya fa'akhraj anzala jadi fa'akhrajna, artinya Allah tidak akan mengeluarkan kecuali dengan sebab-sebab. Tumbuh-tumbuhan bisa bagus jika dilakukan pemeliharaan, dipacul dingin, dirabuk gitu. Lah itu, dan itu namanya sebab, dan sebab itu juga diciptakan oleh Allah.
bihi kelawan ma'ai bil ma'i iltafata iltifat apa iku ayat dawuh anzala karfa husna li allai tawahama supaya ora diduga apa isnadul ikhraji nyendiakan ikhrajul ma ilal ma'i maring banyu supaya jangan dianggap bahwa ikhrajnya itu hanya airnya saja. Enggak, Allah lah yang menurunkan air dan Allah lah yang mengeluarkan nabat, bukan air. Air hanyalah sebab. Nabata kulli syai'in ing cukulane saban-saban suwiji ai nabata kulli sinfin ing cukulan saban-saban kelompok min asnafin nabata di sini pira-pira kelompok pira-pira cukulan fa akhrajna mangko nyutakan kita minhu saking ai minan nabati saking cukulan khadiran ingkang ijo wa utai khadir iku asaku batang nukhriju ngetoaken kita minhu ai minal khadir saking kang ijo habban ing bijil mutarakiban ingkang tumpuk wa utawi habba mutarakib iku sumbulah runggean wa akhrajna lan ngetoaken kita minan nakhli saking nakhl korma aitul iha angkupe nakhl min tal'iha saking angkupe nakhl inwanun utawi iku min tal'i iku saking angkupe nakhl timbang utawi ungkut apa dompolan ungkut dompolan dan yatun kang apa tadi kin dompolan ku rapet kang Masya Allah wae rapet apa mergu multafatur kang nempel ba'duha bi ba'din setengah woh setengah hab atau setengah pinwan bi ba'din kelas setengah wa idon akhrajna ngetoaken kita jannatin pira-pira taman kebonan min a'nabin saking anggur wa kadzalan kaya mengkono-mengkono akhrajna ngetoaken kita az-zaituna ing zaitun warumana lan delima min asjari ma sing pira-pira wit-witane az-zaitun warumman mustabihan halikang serupa ba'dua setengah a'nab zaitun rumman bi ba'din kelas setengah wa ghairu mutasyabilan ora kang serupa ai anwa'in pira-pira warna mukhtalifatin kang berbeda unzuru ningalan atau sira kabeh ningali dengan seksama ayuhan nadhirun he wong kang ningali dengan pemikiran ila samari maring buahe kabeh ayu samari ai samari ke buah samari kullin buah-buah sabar-sabar suci minal mazkurati kawas den tutur idza asmar nalikane berbuah ai khina ukhrija nalikane den etokaken apa samar awalan sohiron cilik indal kawitane sohiron cilik malah kecut bila ladatin tanpa enak wantifain tanpa bisa dan alat manfaat wangdur lan ningalan atau sira ila yan'i wa yan'i lan matenge samar matenge nadjihi matenge samar wa buduwi shalah lan kawitane kepatutane samar wa wis mateng wa nafilan manfaate samar wa kibarian gede samar qolilan sedikit demi sedikit inna fi dzalikum setunai kutub ing dalem mengkono kabeh la ayatin yaktine ayat ya qaumin kedue qaum yu'minuna kang iman kabeh dalaila pira-pira dalil wadihatin kang pertelo ala wujudil fa'ilin wujud zat kang agawe al-muhtari kang pemilih al-hakimi kang penuh bijaksana al-mutqini kang kukuh tegen fi fi'lin dalam agaweane Allah bila musyarakati ahad tanpa penangane wong suwiji tanpa bebaturane wong suwiji wa munaati diddin waniddin lan tanpa pencegahane lawan waniddin tegese lawan nidda wanidda andada ya fa in kuntum fi raibin mimma nazalna pun fala taj'alu lillahi andada enak karin rusakan bayang gulatane sing angel al alimi kang ngawuri al khabir kang waspada bitatawurat ya kelan ubengane dalail wa tabaddulatiha
hubungane maukah kabeh andika nabatat bi wa tabaddulat lan hubungan nabat pada bemen hal saking tingkah ila hal mutadari dan hal sedikit demi sedikit mengkamalin saking sempurna ila akmal maring kang luwih sempurna al murabbi kang ngopeni lah maring kabeh nabatat fi kulli martabatin dalam saben-saben tingkatan bima yunasiba kelawan perkara yunasiba kang mantesi apa maha ing nabatat wa ila imuhalan mantesi tegese mantesi kudu kang ngepasi kang menyelarasi alat itidal ingat sekejejegan semau ila ayauda temu kemarin kita kembali opo ma ila mamaring barang badakan dari kawitan opo ma wa huwal ladzi anzala minas samaa'i maa'a Allah nurunaken dari atas sing di atas wallahu alam wong sama niku apakah dari langit ayo apakah karena hujan itu dari air sungai ke laut lautan disinar oleh matahari akhirnya menguap paham ya menguap jadi mendung dibawa oleh angin terus tumpah-tumpah mutarokiman akhirnya mengandung air dan ada hujan apa begitu apa langsung minas sama Allah alam fa akhrajna bihi nabata kulli syai dari air itu kami tadinya anzal tetapi setelah itu kami sebab supaya jangan diduga bahwa yang mengeluarkan itu air tetapi di sana ada Allah fa'akhna bihi nabata kulli syai fa'akhna minhu khadira ana si khadir apa khadir kang ana wiwitane lah pelem apel semuanya korma mau wingi Allah ndawaken Innallaha falikul habbi wan nawa Allah yang memecahkan hab wan nawa kapan hab wijil-wijilan kang akhire dadi gagak pari jagung gandum iku arane hab kapan nawa kang dadi panganan dhuwur pelem kang disebutnya dudu wijil tapi pelok pelok pelem apa bae kudu dadi dhuwur nah itu nawa jadi kal alhabbi wijil-wijilan kan dadi apa makanan pokok gagak padian wan nawa biji-bijian yang tumbuh besar seperti pelem dan lain sebagainya itu luar biasa Gusti Allah mustabihan wa ghairu mutasyabih yang namanya buah-buahan itu ada yang sama seperti sama manisnya agak sama bentuknya hitamnya agak sama tapi rasanya berbeda ada bentuknya berbeda rasanya sama manis ya Allah manis tapi manisnya beda manisnya pokoknya mengkanan saking orang bisa manis makanan kayak pelem ya anak miripnya pelem kayak semangka ya beli itu kayak jeruk wah anak asmnya kunci ya kan jadi pelem semangka jeruk apel itu manis tapi manisnya berbeda itu namanya mustabihan wa ghaira mutasyabih manis ya manis tapi manisnya berbeda sebutannya manis unzuru ila zamarihi idza asmara wa yan'i lihatlah ketika masih kecil-kecil asam kecut blenak tapi baru wis mateng la ilaha illallah enak teman itu semua adalah siapa yang bisa kapan dalam kayak kita itu harus tahu tentang ilmu tumbuh-tumbuhan paham ya ilmu tentang buah-buahan kudu ngerti luang Quran dek kita kok kita orang ngerti luang kapan mengenai tumbuh-tumbuhan pertanian rasanya itu santri
Kan begitu. Rasanya duduk Islam Quran saja. Unzuru, koreksilah, pelajarilah bagaimana buah-buahan itu samari. Ida asbar wayadih, dari masa kecil, kecut, langkah rasanya, beda sampai tua, bareng tua diunduh, mateng, enak, insya Allah. Lagi ciri-ciri langkah sing ganggu, kelengke, bareng mateng, tubuh peragate baik. Sebab wayan paham ya? Lah niki unzuru delengen yang delenge priben wae kado mateng yen deleng. Ya temen niku mboten saged mateng ngriki. Napa sih ya durung mateng dijukut. Loh, sing kaya kono nuduhaken Allah siji, Allah kuasa. Lah kok ngarane Allah duwe syarik. Lah kok ngarane pangeran iku sejane Allah niku priben awite. Ya. Wa ma ajaibi sanihi lan sartane piro-piro keindahan keanehan ciptaan Allah wa ghoraibi qudratillah baguse indah aneh kekuasaan Allah jalu padha ndadekaken sapa wong min ghayati jahlihim saking katoge kebodohane wong wa nihayati ghaflatihim lan katoge kelalaiane wong ndadekaken lillahi kedue Allah al mutawahhid kang siji fi dzati dalam dzati Allah al munazzah kang suci anis syariki saking sekuton saking batur saking teman mutlakon hal mutlak kok ndadekaken syuraka ing pira-pira sekuton dadi bature Allah khususun al jinnah khususnya al jinnah jin ay syayatina pira-pira setan fayabudunahum mongko padha nyembah sapa hum ing syayatin ka ibadatillah kaya nyembah ing Allah wa yamtathiluna lan pada manut sapa wong awamirahum ing pira-pira perintah syayatin ka awamirillah kaya pira-pira perintah Allah walhal ana usutene wong iku alimuna ngurwi sapa bi anallahu qasdina Allah taala iku qad khalaqau teman-teman dadekaken sapa Allahu ing syayatin wa ma'budat khalaqau dadekaken sapa Allahum ing wong ing manusa wa ma'budatihim lan pira-pira sesembahane manusa wa min jumlati syirkihim lan iku saking jumlah kemusyrikane wong anamsene wong iku kharaqula kharakun netepaken sapa Allah ay asbatu netepaken sapa Allah iftiraan wa miraan iftiraan karena bohong wa miraan lan sombong netepaken apa banina ya Allah Gusti Allah muni dhewe anak lanang kama qalat kaya ngucap supaya Yahudi Uzair ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah wa banatin muni Allah dhewe anak-anak wadon kama qalat kaya ngucap supaya Arab al-malaikah banatullah malaikat anak Allah kullu dzalik sadiru minhum kullu dzalik kabehane mengkono-mengkono banin banat sadirun iku metu minhum saking wong oli metu bi ghairi ilmu tanpa dasar ilmu tidak ilmiah wa ma'rifatin lan tanpa makrifat bidzati kelan dzati Allah al munazzaikan suci anil ahli saking bojo wal waladilan anak subhanahu ma suci Allah taala mahluk Allah amma sing bareng yasifuna kang padha nyifati sapa wong sapa sing nyifati haula idzalimun mengkono-mengkono kang zalim al mufarritun kang PKKB idwa karate Allah iku badius samawati wal ard dat kang menciptakan langit lan bumi mubdi'uhuma kang menciptakan langit lan bumi wa mudhiru kang lahirakan langit lan bumi mingkatmil adami saking tidak adanya tidak ada saking ora katone saking samare Adam bila sabaki madatin tanpa dingine madda itu apa materi wa muddatin lan mangsa wa azwajin lan kelompok wa arwajin lan persoalan yang lain lah arwaj niku rambu-rambu yang lain bal bit tajalli balik kelawan tajalli ngaton alaiha ingatase kabe as-samatu wa maddadzilli wa maddadzilla ilaiha lan dawakaken sapa Allah adzilla ing ayang-ayang ilaiha mari as-samawat saisine anna yakunu ay min aina yakunu saking di ono iku lahu kudu Allah pewaladun anak walaisalan ora napa ghairu ahad walaisalan ora napa liyane Allah subhanahu iku ghairu liyane Allah subhanahu suci walam takun lan ora ana kula kuti Allah sahibatun bojo wal waladu utai anak iku nama yutasawwaru aing pestine den rupakan apa bainal mutajanisaini antarane wong loro kang tunggal jinis
Wa khalaqalan dadekaken sapa Allah auja dan dadekaken sapa Allah azhar lahiran sapa Allah kulla syai'in ing sabasan suci bi adlali ausafi kan pira-pira bayang-bayange pira-pira sifate Allah adzat kan zat wa uqus syuuni lan pira-pira kebalikane pira tingkah Allah tajalliyatul hubbiyah lan tajalliyat hubbi wa huwa Allah bidzalika Allah bi kulli syai'in kelan sabasan suci mimma saking barang zahara kang pertel apa ma min tajalliyati sifat saking tajalli sifat Allah iku alim kang ngawruhi la yakhfa ora samar alai ngatasé Allah apa syai'un suci-suci wa ja'alu lillahi syuraka al-jinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Demikian hebatnya Allah menciptakan ya awit ndi falikul habbi wan nawa biji-bijian bisa pecah yang daun ke atas yang akar ke bawah siapa yang bisa? Falikul isbah malam yang gelap bisa terang. Allah menciptakan syams dan qamar. Allah juga menciptakan an-nujum sehingga untuk petunjuk jalan. Dan Allah menciptakan manusia dari nafsi wahid, ada yang mustaqar, ada yang mustauda, semuanya untuk kehidupan manusia. Allah menurunkan air dan dari air ini Allah menumbuhkan nabata kulli syai'. Semuanya manfaat untuk manusia. Berpikirlah tentang bagaimana Allah menciptakan samar dari masih kecil sampai masak. Demikian kekuasaan Allah yang luar biasa. Kok mengatakan ada temannya Allah? Padahal Allah lah yang membuat teman. Mereka mengatakan Allah punya teman. Siapa temannya? Jin. Padahal yang menciptakan jin adalah Allah. Masa diciptakan menjadi temannya? Ciptaan kok menjadi temannya? Dan yang luar biasa lagi, mereka mengatakan Allah punya anak laki-laki, Uzair. Allah punya anak perempuan, malaikat. Allah Gusti. Yang aneh, kurang ajar ya. Wong Arab iku ora sengit ning anak wadon. Ora seneng. Wong Arab iku sengit ning anak wadon. Malu, ina, terhina, rendah kalau punya anak perempuan. Lah, berarti anak wadon blesak ya. Anak wadon berarti jelek. Yang jelek diberikan pada Allah. Katanya Allah punya anak. Punya anak, kurang ajar enggak? Orang Arab tidak suka anak perempuan. Punya anak perempuan itu terhina. Anak perempuan itu hina, jelek, buat rugi. Lah yang hina-hina ini diberikan kepada Allah. Katanya Allah punya anak perempuan. Yang perempuan itu yang hina. Kan kurang ajar. Satu. Mulane Allah ndadekaken Kanjeng Nabi ora duwe anak lanang kang gede. Supaya apa? Supaya tahu bahwa yang namanya turunan walaupun dari anak perempuan sama. Anak walaupun perempuan sama. Bukti kalau Allah yang baik itu laki-laki, tentu Kanjeng Nabi anaknya anak Kanjeng Nabi laki-laki. Kalau laki-laki lebih baik dari perempuan, tentunya Nabi Muhammad anaknya laki-laki. Sama. Ya bagi orang Arab yang baik itu laki-laki, hebat, memperkuat posisi. Kalau anak perempuan, waduh malu, terhina. Yang malu, yang terhina, yang jelek diberikan kepada Allah. Katanya Allah mempunyai anak perempuan. Sama dengan kita. Kita ini yang jelek untuk Allah, yang baik untuk kita. Kok bisa? Coba. Waduh, lawe enak temen. Oh, siapa dulu yang masak? Nah, waduh, lawe blenak. Wis lawe lillahi ta'ala bano. Ketika lauknya nggak enak kok lillahi, sama dengan orang Arab. Anak perempuan hina untuk Allah. Anak laki-laki yang hebat untuk saya. Lau enak saya, siapa dulu. Tapi lau blenak lillahi. Jadi nanti anaknya lulus ya, sarjana. Oh, siapa dulu bapaknya. Riben enaknya dilulus.
takdir pangeran. Lah itu kan namanya kurang ajar. Jangan begitu, jangan begitu. Jadi kalau ada yang jelek mari kita untuk kita. Kenapa? Kamu saya ikhtiarnya kurang, anak gimana ya? Gimana kok panennya nggak jadi? Ya mungkin saya zakatnya kurang bener gitu. Begitu tak panen baik, alhamdulillah Gusti Allah ngasih rezeki bagus. Lah, coba begitu. Kelambi bodoh lillahi ta'ala. Kancingnya abang hijau muni lillahi ta'ala. Tapi waktu-waktu waduh kelambi batik hebat muni siapa dulu? Gimana? Lah, gitu. Lah kunku berikan nama kunku subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahibah wa khalaqa kulla syai' wa huwa bi kulli syai'in alim. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Menciptakan langit dan bumi. Ya tidak mungkin Allah punya anak. Kenapa? Anak itu satu dari satu sisi. Manusia. Anak itu dari sperma. Sperma dari gizi. Gizi dari sel. Sel dari gizi. Gizi dari tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan dari bumi. Bumi bergantung kepada air dari langit. Allah menciptakan, masa menjadi anak? Mau diciptakan kok menjadi anak? Kan tidak bisa. Mulai sini ayat walillahi mulkus. Milik itu bukan anak. Ini anak milik saya. Masa anak milik saya? Anak saya bukan milik saya. Tidak mungkin Allah punya anak. Sebab Allah menciptakan langit dan bumi, anak dari bumi. Makanya Allah dawuh wa khalaqa kulla syai'in, menciptakan sesuatu. Tidak mungkin yang diciptakan itu jadi anak, tidak mungkin. Paham ya? Tidak mungkin yang diciptakan itu menjadi anak. Yang diciptakan itu makhluk. Khalaqa itu menciptakan, yang diciptakan adalah makhluk. Jadi semuanya adalah makhluk. Satu. Kedua, orang punya anak itu mesti tunggal jenis. Ya, menusa anaknya menusa. Mana menusa asa anaknya kebo? Tunggal jenis, kebo karo kebo, ayam karo ayam. Ya, jaran karo jaran. Lah Gusti Allah karo siapa? Ya kudu karo Gusti Allah maning. Mesti ana Gusti Allah wadon. Tapi begitu. Itu ndak masuk apa. Punya anak itu mesti tunggal jenis. Ayam karo ayam, wedhus karo wedhus, kebo karo kebo. Lah pangeran? Kalau pangeran maning, nah kalau ada pangeran lagi, hancur dunia. Saling rebutan menciptakan dan saling rebutan meniadakan. Nah, wis pokoke la ilaha illahu al-wahidul ahadus samad. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dzalikumullahu mungkono iku Allah. Utai mungkono Allah iku rabbukum pangeran sira. Maknanya yang menciptakan segala-gala itu namanya Rabbu. Rabbu itu siapa? Allah. Rabbu itu Allah. Dzalikum utai mungkono iku Allah. Dia mungkono Allah. Adzatul ahadiyah, zat kang bangsa esa. Al mausufah kang den sifati bis sifatil azaliyah, kelan sifat kang bangsa dingin. Al abadi kang bangsa langgeng. Asar madiyah kang bangsa langgeng. Al mutajalli kang ngaton bit tajalliyatil lutfiyah, kelawan tajalli kang bangsa lutfi welas asil wa qahriyah lan memaksa. Iku rabbukum pangerane sira kabeh. Wa murabbikum lan kang memelihara sira kang ngatur kang memelihara ngopeni sira kabeh ayyul adlal he pira-pira adlal bayang-bayang makhluk bayang-bayang al halika kang bangsal ilang kang bakal ilang wal uqusul batilah lan pira-pira uqus aqd al batilah kang batal la ilaha
ora ana pangeran wala maujuda lan ora ka maujud illahu ain Allah wa wa Allah iku khaliqu zat kang menciptakan wa mudhiru lan kang lahiraken kulli syai'in saben suci zahara kang wa zahir apa kulli syai' minal ukusi saking kebalikan wal aghlali lan bayang-bayang fa'budu maka nyembah sira kabeh ing Allah fa wa maqati Allah iku mustahiqu zat kang menghakil ibadah maring den sembah warujilan kembali ye pira-pira makhluk den sembah mulane ana ayat ahlut taqwa wa ahlul maghfirah Allah ahlut taqwa masdar bi makna maf'ul ana masdar bi makna fa'il ahlut taqwa wa ahlul maghfirah akeh paham Allah adalah ahlul maghfirah ahli ngapura bener coba ahlut taqwa ahli taqwa ayo saudara-saudara jadi Allah itu ahli taqwa jadi yang paling takwa itu Gusti Allah dah takwa mendi. Makanya harus tahu di sini ada maf'ul. Ahlu taqwa, ahli ditakwai. Dan ahli mengampuni. Lah tadi mubalik sira daratan. Allah itu ahli takwa. Jadi tirulah Allah karena Allah takwa. Sora karu-karuan. Wa fawwidu lan nyerahaken sira kabeh warzuqtah wa fawwidu lan nyerahaken sira kabeh umurakum ing pira-pira perkara ira kabeh kullaha saben umur ilahi maring Allah wa kaifa la yufawwiduna lan hale kaya apa ora padha nyerahkan sapa wong ha ing umur ilahi maring Allah toh wa huwa utai Allah bidzati kelawan zati Allah wa ausafi atau sifate Allah wa asma'i lan asma Allah ala kulli syai'in ing saban suwiji minal kawakini pira-pira alam wal fawasi pira-pira kang rusak al haditsati kang anyar fi madhari dan pira madhari Allah iku wakilun dat kang menguasai yuliha menguasai sapa Allah ha ing kabeh kawakin kawain fawasid wa yasarrif lan mengatur sapa Allah ing kawain wa fawasid kaifa yasha kaya apa kersa sapa Allah hasba qudrati kelan milang-milang kekuasaan Allah wa iradati lan kekarepane Allah. Dialah Allah yang mampu menciptakan mau segalanya Allah yang bersifat azali abadiyah sarmadiyah dan mempunyai dua arah al-lutfiyah walas asik wal qahriyah itu Rabbu. Kalau sudah Rabbu siapa saja itu makhluk Allah yang iman yang tidak iman si nyokot si nyepak si nyendang si nyembur si ngantuk ku makhluknya Allah diupai urip kabeh semuanya dikasih hidup semuanya dikasih makan semuanya dikasih rezeki semuanya dikasih syahwat semuanya bisa tertawa semuanya senang, semuanya Allah tidak melihat iman atau tidak iman. Yang tidak iman justru yang kaya-kaya, yang konglomerat justru yang tidak iman, yang santri watuk baik, pileg watuk boyok gatel bisa. Ya Allah, bagaimana itu Rabbu? Lah kerja Rabbu tidak boleh salah satunya, semuanya. Makanya ketika Nabi Ibrahim meminta kepada Allah. Wa il qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan amina ya Allah Gusti kula nyuwun negeri Mekah niki negeri kang aman warzuq alahu minats tsamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir Gusti wong-wong sing iman karo Allah iman karo yaumil akhir upanan rezeki. Lalu Nabi Ibrahim minta agar yang dikasih rezeki orang-orang yang beriman-iman saja. Wah, sing NU mawon Gusti sing sugi-sugi. Sing Islam sugi, iman sugi, NU sugi, BNU melarat. Beriman melarat. Warzuq ahlahu. Padahal tadi Ibrahim itu menyebutnya Rabbi. Wa idz qala Ibrahim Rabbi. Rabbi itu Rabbil Alamin semuanya yang mengatur Allah, yang membuka rezeki Allah, Rabbil Alamin. Makanya Allah mengatakan qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila thumma adtarruhu ila adzabin nar. Ya ora bisa
Kiai Ibrahim kok sing iman-iman bae, kok sing santri-santri bae, kok sing NU kabeh. Qala wa man kafar, sing kafir keding tekupai rezeki, sing kafir keding tekupai pinter, tekupai sehat, tekupai seneng, sugi-sugi walaupun qalila. Itu namanya Rabbi. Nah, itu kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi itu dikasih pelajaran pertama rububiyah. Buktinya pertama ayat yang diturunkan di Nabi itu kan Iqra. Itu enggak ada Allah, adanya Rabbi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra, pahamilah. Iqra, pintra Muhammad, cerdasa Muhammad. Pahamilah, bacalah baik siji sirasi. Iqra, bergeraklah. Iqra, pahamilah. Bismi rabbik, dengan nama Tuhan. Ya, artinya kamu hidup dengan nama Tuhan. Artinya lihatlah mereka dengan sifat rububiyah. Semua yang menciptakan Allah, semua yang merezekikan, membawa rezeki Allah, membuat hidup Allah, bisa makan karena Allah, bisa senang apa semuanya Allah tanpa pandang bulu. Jadi kamu harus bisa melihat mereka dari sifat rububiyahnya Allah. Walas asiyah karosapabe, karena mereka bukan ciptaan kamu, tapi ciptaan Gusti Allah, baik iman atau tidak iman. Mulane Allah ngupai rahmat ing Kanjeng Nabi supaya bisa memandang semuanya dari pandang rububiyatillah. Fabima rahmatim minallahi lintalahu. Gitu. Wa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Wa in setune kelakon ukana ana sapa Allah iku la tudriku ora bisa menembus ing Allah min ghayati dhuhuri lu ya, saking katoge pertelane Allah wa jalailan pertelane Allah apa sing ora bisa nembus al absaru pira-pira pandangan mata an al qasitu kang kecedek an ibsari nuri saking melihat nure Allah. Wa kaifa tudrikuhu halan kaya apa bisa menembus ing Allah apa absaru pira pandangan mata huwa ta Allah bidati kelan dati Allah iku yudriku bisa menembus sapa Allah wa yubsiru bisa ningali Allah al absara ing pira-pira pandangan mata wa mubsilul absar langkah memberikan pandangan kepada mata la yubsiru orang bisa memandang Allah absaru pira-pira mata wa kaifa yubsuru lan hale kaya apa meningali wa kaifa yubsaru lan hale kaya apa den tingali sapa Allah huwa ti Allah iku latifu zat kang lembut selembut-lembutnya ar-raqiqu kang tipis kang lembut al-munazzau kang den bersiakan al-mujazati saking pembalasan perimbangan wal muqabal perimbangan wal intibal lan kang ketrangkep wal muhaqat lan den ceritakan al khabiru kang waspada huwa Allah kaifa yukhbaru anhu hale kaya apa den khabarakan subhanahu Allah diberitakan subhanahu zat Allah wa bil jumlah ma yarallaha illallahu wa ma yukhbiru anhu illahu ma yara ora bisa ningali Allah illallah ain sapa Allah wa ma yukhbiru lan ora bisa ngabaraken anu saking Allah illahu ain sapa Allah kullu syai'in halikun illa wajha kullu syai'in sabasa suci ku halikun hancur illa wajha ahidate Allah lahu iku tebute Allah al hukmu te hukum wa ilal man Allah turjauna den kembaliaken kabeh ka sira kabeh ruju adzilli kaya kembali ayang-ayang ila dzilli maring kang anduweni ayang-ayang. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Kapan wong sing jaman bengen ayat kin diwaca dipuasani 40 dina kelebih dan kin wah bakal bisa ngilang. La tudrikul absar wa yudrikul absar wa huwal latiful khabir bisa ngilang jaman bengen. Tapi kini hebat sekali. Ayo Syekh Abdul Qadir Jilani mengatakan saking pareke Allah sampai orang katon. Sudah bisa maca? Bisa maca? Orang bisa maca. Saking pareke. Bagaimana tidak parek? Wong mata itu sendiri yang menciptakan Allah. Mata yang digunakan untuk melihat itu ada Allahnya. Berarti saking parek.
Sosial deleng katon ora katon. Saking jelas, saking terangnya, saking padangnya berkaton. Srengenge padang mboten. Padang mboten. Kapan silo katon beli. Silo. Saking padang beli katon. Di saking padangnya sampai silo ndadekaken ora katon. Jadi ora katon ini bukan tidak ada, saking adanya. Ayo. Jadi tidak kelihatan bukan karena jauh, bukan karena tidak ada, saking dekatnya, saking adanya sampai tidak kelihatan. Padane sira wani embok paljuane seperti bapak. Karena saking parkir embok. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Allah bisa yudrikul absar. Bahkan Allah adalah mubsirul absar. Ya Allah, mubsirul absar itu apa? Sing gawe absar bisa melihat Allah. Sing gawe mata bisa, ana mata melolong tapi ora katon. Bilo. Nah, ada mata bisa melihat. Itu yang membuat bisa melihat Allah. Dan pertama kalau dia bisa melihat qudratullah, yang pertama kali dilihat adalah kekuasaan Allah. Berarti Allah ada di sini. Lah saking parah ke nganti ora katon. Ketika Nabi Muhammad berada di gua Thur, orang kafir sudah berada di pintu gua. Idhuma fil ghar, la tahzan innallaha ma'ana. Abu Bakar melihat kaki-kaki orang kafir. Kalau menengok ke bawah pasti kelihatan. Maka Abu Bakar takut, nangis. Ya Rasulullah, lau nadhara ahadum tahta qadamaihi lau laro'ana. Kalau mereka jongkok pasti melihat kita. Nabi menjawab, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan susah. Kita, hebatkan Nabi, membawa membawa Abu Bakar masuk. Kita beserta Allah. Ma'ana beserta Allah. Kalau sudah beserta Allah berarti kita sudah memasuki ma'iyatullah. Kalau sudah masuk ma'iyatullah, jangankan masih di pintu, duduk bersama tidak akan kelihatan karena kita sudah masuk ma'iyatullah. Kalau sudah masuk ma'iyatullah adalah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful. Kita sudah beserta Allah, tidak akan kelihatan. Jangankan masih di luar, masuk duduk bersama tidak akan kelihatan. Sebab la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Qad ja'akum basair. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsi wa man 'amiya fa'alayha wa ma ana 'alaikum bihafiz. Qad ja'akum teman-teman tumeka ing sira kabeh. Wa hasalal hasil indakum ing dalam sandinge sira kabeh ayyuhal majbulun. Wong kang den watek kabeh ala fitrah tauhid ing atase fitrah tauhid kepada Allah. Apa basairu pira-pira syahid, syawahidu pira-pira syahid wa kawasyu pira-pira keterbukaan. Mir rabbikum saking pangeran sira kabeh alladzi aujadakum kang maujudaken sapa rabbu ing sira kabeh wa azharakum lan lahiraken sapa rabbu ing sira kabeh alaiha ing atase basair atawa syawahid. Faman maqati sapane ku absara ningali sapa man Aisyah dan nyaksani sapa wang kasyafa lan bisa kebuka sapa man biya kelawan basair fali nafsihi ay ada tegese kembali apa nafu manfaate absara man ilaiha mari nafsihi wa man sapane wong iku amiya picek sapa man wah tajaba ketutup sapa man ya fa alaiha mongko melarat ingati nafsihi ay wabaluha tegese utawi dampak negatif, dampak ora benere, ora baguse, kerusakane, kerusakane basair iku aidun kembali alaiha ingat nafsihi wa ma ana lan ora ana utai isun ora alaikum iku bihafizin kang reksa. Kanjeng Nabi niki dawuh
ai raqibin kang injen-injen, musarrifin kang mengatur, bal munabbihun balik anak iku munabbihun kang ngelingaken, mubalighun kang menyampaikan. Adapun wal hifdzu utai pengersan iku biyadillah kelan kekuasaan Allah, wa tasarrufu utai pengaturan iku bi qudrati kelan kekuasaan Allah. Yahdi paring pituduh sapa Allah man imo ya syau kang ngersakaken sapa Allah, wa yudillu lan menyesatkan sapa Allah man imo ya syau kang ngersakaken sapa man ai illa lahu. Qad ja'akum basairu mir rabbikum faman absara falinafsihi wa man 'amiya fa'alaiha. Jare Kanjeng Nabi sudah selesai. Syahid sudah ada. Awit menciptakan langit bumi, menciptakan air, menciptakan matahari, menciptakan malam, sudah lengkap semua. Sampai menciptakan kamu, lengkap semua, terserah. Yang bisa melihat dengan mata hati, ya fali nafsi, manfaat iman. Yang tidak bisa melihat karena ketutup syahwatnya, ya fa'alaiha. Setelah itu saya sudah tidak tahu lagi. Wa ma ana 'alaikum bihafiz. Saya tidak ada persoalan dengan kamu. Saya hanya menyampaikan. Adapun selanjutnya saya serahkan pada Allah, wal hifdzu biyadillah. Paham ya? Nah itu. Tapi bukan hanya itu, Kanjeng Nabi sudah menerangkan dan memberikan pelajaran serta contoh-contoh ta'abbud ilallah. Sapa wong sing masih kelingane pelajaran Syekh Abdul Qadir, wong lakoni taklifat itu bisa tekanin Gusti Allah. Padahal taklifat itu kan syariat zahir, salat cengkelak. Tapi salat itu bisa tekanin usul ilallah. Lah kapan wusul ilallah? Nikmate ora kena nikmatun azim. Mulane wong niku kapan nglakoni taklif syariat mesti nikmat, mesti enak nikmat. Niku. Lah nek wong sembayang kapan kita masih berat, tapi kapan wis golongane wong terbuka nikmat arihna bihaya Bilal. Wa kadzalika kaya mengkono ay mithla dzalikal mazkur hale padan mengkono-kono wis tutur nusarrifu ngopene kita ngatur kita ning kene maknane wa nukarriru lan bolan-balaken kita. Wa kadzalika nusarriful ayati wal yaqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun. Ittabi' ma uhiya ilaika min rabbik la ilaha illahu wa a'rid 'anil musyrikin. Walau syaa Allahu ma asyraku wa ma ja'alnaka 'alaihim hafidha wa ma anta 'alaihim biwakil. Wa kadzalika lan kaya mengkono aimit ladzalikal mazkur hale padane mengkono-mengkono kang wis den sebut nusarrifu wa nukarriru bola mbalekaken ingsun al ayati pira-pira ayat adallata kang nuduhaken ala tauhidina ing atas tauhid kita roja ayatanabbahu krana ngarep-arep yen to sadar sapa wong tapi kok falam yatanabbahu tetep ora sadar mengko ora sapa wong. Wa ghayatu amrihim uti kato-kato ge perkarane wong iku annahum setune wong iku yaqulu padha ngucap sapa wong laka mari sira ya akmalar rasul ya akmal rusul sempurna utusan darasta sira mempelajari ta'allamta mempelajari sira hadil asatira ing ikilah pira-pira kebohongan al-kadhibata kang bohong al-qadimata kang dingin min ahli kitab saking ahli kitab wa ma'a kaunihi lan sartane anane Kanjeng Nabi manusarrifuha ora bolang-balikaken isun ing ayat wa nukarriruha tegese bolang-balikaken ing ayat illa linubayyinahu angdrapun mertelaken kita hu ing Kanjeng Nabi wa nuwaddihahu lan menjelaskan kita hu Kanjeng Nabi ila tauhidid dzati man tauhid dzati al madluli alih kang den tudui apa alai atau dzati bitasrifil ayati kelawan gunakan bolang-balikan ayat wadala ilan dalail liqaumi ya'lamun maring kaum kang gelem ngerti sapa kaum yastadilluna kang padha amri dalil sapa kaum bidalail qatiyah kelan pira-pira dalil kang qati kang pasti wal barahin pira-pira asati ati kang zahir kang cumleret ala wahdati sani ing atas siji zat kang mencipta al hakim kang penuh hikmah
Wa in sarafu ankum lalamun budalan sira kabeh pada budalan sapa wong angka mestinya saking sira walam yaqbalu minka lan ora nerima sapa minka sing sira ma ing barang cita kan temeka sira bikalan gawan-gawan mak minal ayat pira ayat wa in sarafu lalamun padha mlengos budalan sapa angka saking sira walam yaqbalu ora nerima sapa minka saking sira ma ing barang cita kan temeka sira bikalan gawan mak minal ayat pira ayat utrukum tinggalkan biarkanlah mereka ninggalaken sira ing wong wahalahum sartane wawe napa ha sartane apa wawu makya sartane apa jenenge wahalahum sartane tingkae wong sing penting sira Muhammad ittabi manuto sira Muhammad antasira ma ing barang uhyakan den wahyakan apa mak ilaika maring sira bayane ma min tauhid rabbika saking ngesaken pangerane sira bi an lan setene kelakon iku la ilaha illa maujuda orang kang maujud illa huwa ain Allah wa arid lan mlengosa sira Muhammad anil musyrikin saking wong musyrik kabeh wa trukhum lan biarkanlah wong musyrik wa syirkahum lan sartane wong musyrik ba'da ma tahaqqaqta indam sawise oleh nyata sira wa tamakanta lan tegen mantep sira fi maqarr tauhid indam panggonan tetepe tauhid wis biarkan mereka enggak usah susah itu sudah kehendak Allah. Kalau Allah menghendaki kabeh iman kabeh Muhammad walau syaa lala mengersakan sapa Allah Gusti Allah al hadi kang nuduhaken ibadi ing pira-pira hamba Allah ngersakan adama isyrakihim ing orang musyrike wong ma asyraku maka ora pada musyrik sapa wong wa ma ja'alna lan ora dadekaken kita ka ing sira alim ing atas wa hafidhon ingkang ngersa musarrifan ingkang mengatur bal muballighon balik kang menyampaikan munabbihan kang memberikan peringatan bal muballighon balik kang menyampaikan munabbihan kang memberikan peringatan ngelingaken wa ma anta lan ora ana utai sira aidon alim ing atas wong ora nek biwakilin kelawan kang mengatur kang menguasai tasfau kang nyafaati sira Allahu maring wong wa taqumu lan jumenengi sira menangani bi amrin kelan perkarane wong wa kadzalika nusarriful ayati wa liyaqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun Muhammad Muhammad nanti Muhammad isun gawe ayat niku ana loro ya ana ayat Al-Qur'an ana ayatul kaun sanurihim ayati fil afak niki langit bumi gunung wit-witan bintang srengenge semuanya adalah ayat yang menafsiri ayat Al-Quran. Ayat-ayat kaun, ayat alam ini semua menafsiri ayat Al-Quran. Artinya jika kita ingin sempurna memahami Al-Quran harus mengerti ayat. Loh gitu mulane Allah ada fangduru kulsiru itu apa supaya bisa mempelajari alam-alam ini kaun-kaun ini nanti kamu akan sampai kepada kalamullah. Jadi kebenaran ayat Al-Quran dalam dengan dan melihat ayat Al-Quran. Mulane sanurihim ayatina fil afaqi terus hatta yatabayyana lahu annahul haqq. Bahwa ketika kita bisa memahami ayat Al-Quran itu akan tahu bahwa annahul haqq. Allah adalah hak. Nusarriful ayat gawe ayat supaya bisa iman supaya bisa tapi wong diupai ayat malah ngomongnya iya Muhammad sira oli nyontek oli niru sing tulisannya wong dingin padahal saya menciptakan ayat itu agar saya menjelaskan kepada Muhammad bagaimana at-tauhidul dzati jelaskanlah kepada kaum yang mengerti, yang mau mengambil dalil. Linubayyinahu. Nah, kalau mereka tidak mau menerima Muhammad, wa inin sarafu anka walam yaqbalu minka ma ji'ta bi minal ayat utrukum
Kalau mereka tidak mau menerima setelah diberi dalil, diberi ayat-ayat, kau tidak terima, ya sudah, jangan dipentungi, kunci takbir. Lah, kok mentungi wong? Sing penting kamunya ittabi ma uhiya ilaika mir rabbik. Kamu ikuti wahyu sampai titik terakhir, yaitu la ilaha illa hu. Sampai huwa itu dhamir itu hati, sampai la ilaha illallahnya menjadi huwa, masuk kepada dhamir yaitu hati. Orang musyrik biarkanlah, itu sudah kehendak Allah, mereka musyrik. Kalau Allah menghendaki, di dunia ini tidak ada yang musyrik. Jadi jangan kamu keras-keras, jangan kamu pentungi, aja kamu takbiri. Kok ditakbiri? Apa man ditakbiri wong Islam? Takbir. Wah, ente tidak ngaji. Ente tidak ngaji. Coba kalau ngaji, kalau Allah menghendaki, semuanya dunia ini Islam semua, tidak ada yang musyrik. Walau sya'allahu ma asyraku. Kita tidak bisa. Kita ini hanya menyampaikan. Nabi itu hanya menyampaikan. Kita sudah menyampaikan. Ya sudah, mau tidak mau terserah. Kunci ya Allah, diobrak-abrik. Nah, gimana? Wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullah. Wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullah adwan bighairi ilm. Kadzalika zayyana likulli ummatin 'amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Jangan menghina Tuhan orang lain, nanti Tuhan orang lain menghina Tuhan kamu. Nah, kenapa ada orang menghina Tuhan kamu? Karena kamunya tadinya menghina Tuhan lain. Berarti yang membuat orang lain menghina Tuhan kamu adalah kamu. Paham ya? Dan jangan menghina Tuhan orang lain. Nanti orang lain akan menghina Tuhan kamu. Lah, sebab orang lain menghina Tuhan kamu karena kamu menghina Tuhan orang lain. Berarti yang menyebabkan orang menghina Tuhan kamu adalah kamu. Wala tasubbul ladina. Wala tasubbu lan ojo ngalak-ngalak sira. Apa manane tasubbu? Miswi sira aila tadkuru, ojo nyebut sira bil masawi kelan kealaan wal maqabil kealaan ayyuhal mukminun, he wong mukmin al muwahhidun kang ngijiaken kabeh. Ojo ngalak-ngalak, ojo misu-misui asnamal ladina ing pira-pira berhala wong akeh una kang padha nyembah sapa ladina wa ya'buduna nyembah sapa musyrikuna wa musyrik. Itu lagi wa ya'buduna menyembah sapa al musyrikuna wa musyrik nyembah min dunillahi liane Allah idhum karena utai asnam iku min jumlatil majali sang jumlah pira-pira nggon lahirakane Allah wal madhar lan mazhar lillahi kedua Allah ma'annakum sartane setune sira kabeh intasubuhum lamun miswi sira kabeh ing alladzin ing asnam wa aliyatau ing pangerane wong fayasubbu maka bakal miswi maka bakal ngomong ala sapa Allah Gusti Allah min ghayati jahlihim saking bangete padha wong hamiyatihim wa hamiyatihim lan fanatike wong fatakunu maka ana sira iku sababan dadi sebab lisabbilai mari den pisuane Allah. Fatakunu maka ana sira kabeh iku sababan dadi sebab lisabbilai mari den pisuane Allah adwan krana liwati ayat jawuzan krana liwati anil haqqi saking hak ilal batil maring kang batal oliyeng liwati bi ghairi ilmin tanpa ilmu bima ali kelawan anggon balike sabun kadzalika ayam bitlatazina hale padane menghiasakene kita menghiasi kita lakum maring sira kabeh dinakum ing agamane sira kabeh wa ilahakum lan pangerane sira kabeh wa amalakum lan amal sira kabeh zayyana menghias kita likulli ummatin maring saben-saben umat
minal umay pira-pira umat amalam ing amale umat wa ilahum lan pangerane umat sawaun iku pada sawan halepo sawaun iku pada kana ana apa amal iku haqqon hak au batil atawa batil id kullu hizbin bima ladaihim farihun id kullu hizbin kana saben-saben kelompok bima ladaihim iku farihuna bunga kabeh bangga kabeh bima kelan perkara ladaihim kang ana ing dalem sandinge hizbin thumma ila rabbi maka kari-kari iku mari pangerane wong mari jung tenggon balike wong fayunabbiuhum mongko menerangkan sapa Allahum ing wong bima kanu ya'malun bima kelan barang bima kanu ya'malu kelan barang kanu sapa wong ya'maluna iku nglakoni kabeh ayu jazihim bales sapa Allah ing wong ala muqtadama ing sepatrapane barang amilu kang lakoni sapa bayane ma min khairin nyatane kebagusan wa syarin kealaan wa imanin lan iman wa kufran kekufuran wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullah. Mau terangkan. Jangan kau hina, jangan kau celak Tuhan-Tuhan mereka yang mencipta, yang menganggap Tuhan selain Allah. Jangan kau celak. Nanti mereka akan mencela Tuhan kamu. Paham ya? Jadi kamulah penyebab mereka mencela Tuhan kamu. Jadi yang menyebabkan kamu. Gitu. Sudahlah, biarkan saja Muhammad. Kadzalika zayyana likulli ummatin amalahum. Semua agama bagi kelompoknya itu paling benar. Paham? Orang penurut agama mesti meyakini agamanya paling benar. Wong Islam, inna dina indallahil. Wong Kristen, ya agama paling benar Kristen. Wong Buddha paling. Kullu hizbin bima ladaihim fadkhul. Zayyana takhiyas. Takhiyas itu apa? Wong apa? Orang senang nih perhiasan. Senang lah agama dihias. Makanya senang dengan agamanya masing-masing. Dan hamiyah. Apa hamiyah? Fanatik. Fanatik. Kullu hizbin bima ladaihim fadkhul. Apalagi agama. Partai baik. Wah saking senang PKB. Liane. Saking senang P3 liane PD pokoknya liane salah kan begitu. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Semua pengikut agama akan bangga dengan agamanya masing-masing dan merasa senang karena zayyana likulli ummatin amal. Amal itu bangga. Jadi kita kudu bangga dengan amal kita, kudu bangga dengan agama kita. Toh semuanya akan dikembalikan kepada Allah. Tsumma ila rabbihim marji'un, tsumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatul la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'indallah wa ma yash'urukum annaha idza ja'at la yu'minun. Mereka bersumpah Muhammad, kalau ada ayat iman temenan serang. Coba si Muhammad ini gunung jadi emas nanti iman. Jare Allah katakan Muhammad, ayat itu milik Allah, bukan saya mengatur. Dan apa kamu tidak tahu bahwa Muhammad, bahwa walaupun ada ayat tetap mereka tidak akan iman. Tetap saja. Allah menciptakan corona, semua takut. Setelah corona hilang, apa mereka akan sadar? Tetap balik maning. Si maksiat, sing tadi germo. Sekin tutup kabeh. Hiburan tutup. Perzinaan apa raneka. WTS tutup. Wedi corona. Arpan anu bukan lawan jenisnya corona. Wedi. Los hilang. Balik mana? Kayak konon masaha. Makanya jare Allah. Falaula ilja'ahum ba'suna tadarru. Kapan isu ngupai musibah, ngupai wabah, tadarru
Ilangnya kapan? Ilangnya engkau kapan jare Gusti Allah kita wis tadarru. Lah kita iki tadarru apa belum? Kan begitu. Wa kaifa yu'minuna lan hale kaya apa? Wa min ghayati nifaqihim lan saking katoke kemunafikane wong wastizaihim lan ngece wong maka satane sira ya akmalar rusul wa tahakkumihim lan guyung-guyuhe wong ngece wong bima klan perkara jita kang tumeka sira bi kelawan minal ayati pero ayat aqsamu padha supata billahi klan Allah jada aiman klan sak bangete supatane wong ai mughallidina kang banget akan kabeh fiha ing dalam aiman muakkidina kang nguataken kabeh lah maring aiman takuman krana ngece muni mungkenen la inja'atuhum lamun temeka ing wong apa ayat mim muqtarahatim saking jalukane wong la yu'minuna yaktine pada iman sapa wong biha kelawan ayat albatta kelawan pasti wabika lan kelawan sira keding Muhammad keding ku aidon keding wong Jawa jadi krungu keding padahal mayune aidon don jeding mending don din masih radan pantes don jadi jelas Sunda krungu deui Kul ngucap sira Muhammad lahu maring wong kalaman kelawan omongan khalian sakang sepi an wasmatil kadbi saking tetengere bohong innamal ayatu ay pastine utai pira-pira ayat wa nuzuluha lan temurun ayat wa inzalu lan turunaken ayat iku indallahi ana ing dalem sadinge Allah wa biqabdati qudratil kelawan gegemane kekuasaan Allah walisa fi wus'i walisa ana ku fi wus'i dalam kemampuan insun wa taqati lan kekuatan insun apa syai'un suwiji-wiji min saking ayat wa ma yus'inukum lan orang meruakan apa ing sira kabeh apa lan orang meruakan ing sira kabeh ay wa yuzhiru lan wa yuzhiru lan ora mertelaken laku mari sira kabeh ayyuhal mukminuna he wa mukmin kabeh at-talibuna kang amri kabeh li imani haula'il kafarati maring imane mengkono-mengkono pira-pira wong kafir wa antum utai sira kabeh ku tatafarrasun menduga-duga berfirasat menduga-duga sira kabeh mimma zahiri halim saking pira-pira pengkatonane penampakane tingkai wong lau ta'ammaltum lamun angan-angan sira kabeh fi sya'nihim ing dalam tingkai wong priben apa annaha setune ayat iku idza ja'at nalikane temeka apa ayat ja'at naik temeka apa jami'u muqtarahatihim sakabehane pira-pira jalukane wong iku la yu'minun ora pada iman mangko la yu'minu mangko ora pada iman sapa wong biya kelawan ayat albatta kelawan pasti ittaba karena ngecap karena nutup sapa Allah Gusti Allah ala qulubi pira-pira atine wong bil kufri kan kekufuran wan nifaq lan kemunafikan. Coba Muhammad, mereka justru menertawakan kamu, menghina sampai ngomong lamun je anak ayat iman isun iman ayat iman isira ke di Muhammad. Sudahlah katakan saja Muhammad, enggak usah diberi ayat, katakan bahwa ayat itu hak prerogatif Gusti, bukan di tangan Kanjeng Nabi. Tahu tidak Muhammad? Wahai orang-orang mukmin, kalau toh ada ayat, kamu kan mengharapkan mereka iman. Kalau toh mereka kedatangan ayat, tidak akan iman, layu minun, tidak akan. Hilangnya corona, kembali mereka begitu lagi. Tapi yang manfaat kita bisa lebih dekat dengan Allah. Ini ngumah anak apa? Sini pondok bae ngaji. Karuane blenak pisan. Ya ning ngumah sekadar enak mangan, enak turu, enak. Tapi kalau dipikir melas temen wong tua makayae pribe. Enak ning kene ngaji ndongakna wong tua, maca Quran ya Allah wong tua kula sehat akhir rezekine terus begitu. Ning omah gawe ruwet wong tuane ku takona wong tua seneng anak ning pondok ta seneng anak ning omah kira-kira jawabe piye seneng anak ning pondok berarti sira ning pondok nyenengaken wong tua
Apa maning jare wong tua lagi di pondok lagi jamaah lagi bikin lagi wiridan dongak nang kita kan begitu. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marrah wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa kaifa yu'minuna lan hale kaya apa padha iman sapa wong biha kelawan ayat in yuqallibu karena molak malikaken isun afidatan pira-pira atine wong anil maili saking condong ilal haqqi maring kang hak mutlakon hal mutlak wa absarahum lan molak malikaken kita ing pira peningalane wong an ihsasi syawahati merasakan ningali pira-pira syahid-syahide al haq wa alamati lan pira al haq kama qallabna kaya oleh molak malikaken kita ha ing afidah lan absar haitsu lam yu'minu sekirane ora padha iman sapa wong bihi kelawan ma ai bima kelan perkara jaa kang tumeka sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan makminal haqqi saking perkara kang hak atawa minal haq sing Allah kang hak awal marrah ing dalam kawitane ambalan idla tafawuta karena ora ana perbedaan iku maujud baina haqqiyatil ayati ing dalam antaran kehakane pira-pira ayat sawaun iku padha uga kanat ana apa ayat iku muktarohatan den jaluk amla atau ora den jaluk wa nadaruhum lan membiarkan kita ing wong ainum hiluhum ngakhirakan kita ing wong wa nadauhum ninggalakan kita ing wong fituhya membiarkan fituhya ing dalam kesesatan wong ay dhalalim kesesatan wong al mujawizi kang liwati anil haddi saking had ya mahuna bingung sapa wong bingung tidak punya pegangan ya tahayyaruna bingung sapa wa yataraddaduna lan mitar-mitir sapa ila anna khudam maring yen to ngalap kita nyiksa kita ing wong walan takima lan nyiksa kita minhum saking wong wa kaifa yu'minuna biha bagaimana mereka bisa iman dengan ayat toh hatinya molak-malik matanya tidak mantap kepada satu syahid Allah memberikan ayat molak-malik orang mantap tinggi ayat tauhid berarti Allah niku ada Allah tidak molak-malik kadang percaya kadang tidak nah gitu sudahlah wa nadharu fi tughyanihim ya'mahun kalau sudah demikian mereka itu walaupun minta ayat muktarohatan amlah tidak akan ada perbedaannya tetap minta ayat tidak iman tidak minta juga saya beri ayat tidak akan iman tidak minta saya beri ayat tidak iman meminta ayat saya beri tidak akan iman biarkan dalam kebingungannya biarkan nah, sampai kapan sampai nakhudahum coba kalau toh saya kasih ayat misalnya saya kasih malaikat kepada mereka apa mereka iman walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallahumul mauta walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun walau annana lamun setune kita iku nazzalna nurunaken kita ilaihim maring wong al malaikata ing malaikat kama ketarahu kaya oleh padan jaluk sapa wong wa kallamahum lan ngomongi hum ing wong sapa al mauta pira-pira mati ning kuburihim saking kuburane wong wa ausahum lan wasiat lan perintah sapa sapa mauta hum ing wong bil imani kelan iman wa hasyarna lan ngiringaken kita alaihim ing atas wong kulli syai'in ing sabasan suci kubulan ai kiflan tanggungan terse ya yarsyudunahum kuflan apa kelompok kafilah mananya apa kafilah mananya apa kelompok kafilah turnamen ya yarsuduna kang menunjukkan apa kufel hum ing wong ilal iman mari iman maka yu'minu
Mangko ora padha ana sapa iku yu'minu padha iman sapa wong. Idz khatama kana wis nutup sapa Allah Gusti Allah ala qulubi ngasine wong abil kufri kalan kekufuran fisa biki ilmi dal dingine ilmune Allah. Li yu'minu ora padha iman sapa wong illa ayyasha ayne tangar sapa Allah Gusti Allah imane wong aidon fi qadai dalam putusannya Allah sabika mustinin. Walakin aksara tetapi akeh-akeh wong ai aksara nasi akeh-akeh wong iku ya jaluna orang ngerti sapa si aksar orang paham orang ngerti an qadaillah sing qadai Allah masyiati kersane Allah fayatamannauna maka padha ngarep-ngarep sapa wong imane wong. Muhammad mau ayat apa? Mereka minta apa? Ayo contoh, mereka minta malaikat, saya turunkan malaikat. Bahkan mereka bisa dijak omong oleh orang-orang mati. Dan orang-orang mati itu meminta kepada mereka agar iman. Bagaimana? Maka yu'minu, tidak akan iman. Tidak akan iman. Sebab iman itu mutlak hidayah dari Gusti Allah. Mereka tertutup dengan persoalan-persoalan duniawi. Tidak akan iman. Tidak akan iman. Lah, begitu itu tidak banyak yang tahu. Unggulannya kita harus tetap minta ihdinas siratal mustaqim setiap waktu. Dan setiap waktu pula kita diperintah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Sebab ini hak prerogatif Gusti Allah. Siang kalau tidak hati-hati, kalau tidak meminta, Allah bakal nyambut. Naudzubillah. Kita harus selalu meminta ihdinas siratal mustaqim. Gitu. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau syaa rabbuka ma fa'aluhu fadharuhum wa ma yaftarun. Allah alam. Ora banyak ya.